iki kaya pratane putra Brun Ratu Tunggul Nalaya bocah bagus bocah siji dewasane kaulan sabda paduka dekat diulur sembah pangabekipun kunjuk para kula nalika ya bocah bagus dewasane wis kula tampa liwat pangestune wong kula mlaku arang jenengipun dewasane nuwun inggih Kanjeng Rama paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ing asta kalih dadosa jimat arep njaluk dulu kadingaren jenengipun kula dewasane prapakana ing kahyangan Surabaya sajak ana undrane perkara mara coba sajarwa Rama kula paleh-paleh menapa tetone glok ingkang tanpa waraka jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni mobile kula menika putra paduka ingkang samangke jumeneng ratu wonten ing negari kula Tunggul Nalaya kamangka sifate Nalendra menika saged anyaprawati ambal benda kebak ingkang bapak sunan angani bawanipun menawi kedah anggem ujungipun watu ning ratu mongko kabar sampun sobar awanto sampun warta para dewa badhe ngandhakaken mobil ing palenggan samangke para dewa badhe nurunaken kanugrahan watu ning Nalendra watu ning ratu watu ning katentreman ingkang silebat watu kok jali nuwun sewu menawi dewa srani ndaduk watu kok jali kok kantos boten kasembadan inten-inten ingkang lingsem ingkang isih namung dewa srani menapa kang sepukipun inggih badhe pengirangan yo sing bukan mundur jagat diwo bathara yo jagat kanistuwa diwasani nadyan kaya apa lan piye wong rembukan luwih becik ditata yen pancen kepengin jalur pambyatu lawan panjenengan nuwun supaya jenengipun ngentuke wujune kanugrahan ora sandhataken cemincing marang bapakmu. Nggih, nuwun pangapunten. Sedaya kala wau inggih awit saking suruning anak kula kepengin andhatuk kanugrahan waktu kok jali mayune kateman kala wau. Iya. Nadyan kaya apa lan piye? Ana perembunan anak polah bapa kerajaan pun Rama duwe cara supaya wahyu kuwi mau ingkang aran wahyu kok jari kang dadi prasimbol wahyu ing katentreman luwih gampang diantukake dening dewa srani kados pundi caranipun Kanjeng Rama dewa srani manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa kudu disilake luwih dhisik kamangka sakumaing bawana sakurepe ngarasa ora ana dawa kang kulina andhaduk wujuding wahyu kejaba mung para Pandhawa ora ana dalan liya supaya jenengipun dewa srani bisa ngregep wujuding wahyu kok jali kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni lajeng pardi pundi ingkang kedah apa supados para Pandhawa sirna Kanjeng
susung angin ngendi gone miwang kali lah kok menika Kanjeng Rama saling wujud dadi satunggiling pendhita Dewa Srani ya kanthi cara mengkene pun Rama bakal iso goleki lenane para Pandhawa supaya ora konangan dening para kamulane Henry Palungguan